Kanjeng Nabi ngendika, nah kalau kaya apa pak nembokne gak kira mlebu neraka. Kanjeng Nabi sing crita, mergo anak samet iso maca Fatihah. Lah kok ngono pak, lah Kanjeng Nabi sing crita kok. Pak ngopo ceritane mbok iya dicarakno Jawa. Cara Jawane ngeten nggih. Cara Jawane, wis. Sopo contone iki wis Pak Dolah wae. Pak Dolah Sukodadi. Pak Dolah Sukodadi ku nakali gak kaya menungso, kok ana nakale kaya ngono yo, gak tau sembahyang, gak tau poso. Rina iso begermo gak kena dielingno senengan main judi, gak kena dikandani. Sopo Pak Dolah Sukodadi. Pak Dolah Sukodadi ku Pak diadaan siji ning dina. Loh, nyabrang dalan lali gak gelem nyempang keterak trek mati, Pak, ke umur 36 tahun mati. Gagah-gagah menungso. Bareng mati diapakno maneh wis mati. Ya didusi, diungkusi, disembayangi. Loh, dipendem diuruki kaya maesan ditengeri. Cerita ana ten dawuhe Kanjeng Nabi. Nalikane wakman, nalikane Pak Dolah Sukodadi niku wis dipendem diuruki kaya maesan ditengeri saking muring-muringe Gusti Allah. Sampai Gusti Allah turun tangan pribadi. Malaikat-malaikat juru siksa dikumpul ngono sedaya. Sing rupane kaya genderuwo. Ditugasno, malaikat juru siksa wonten dawuh Gusti, wajiaren wakman sukut wakdulah sukut dadi. Ono menungso kelakuane kaya setan. Pak, lah wong malaikat juru siksa gak dikongkon kudu ngepuki dikongkon yo siap gerak berangkat, Pak. Padula dikepung malaikat-malaikat juru siksa sing kaya genderuwo rupane sampean kepethuk wis mabut sanalika. Aduh katuk blai-blai pisan iki bancaan malaikat. Apa njuk tulung sapa? Gak ana polisi, gak ana Pak Camat. Gak ana ABRI. Gak ana blai-blai. Malaikat-malaikat juru siksa tinggal tunggu perintah pri teko ngersane Gusti Allah. Diadaan Pak diceritakno ten dawuhe Kanjeng Nabi. Pak Dolah Sukodadi niku lha kok duwe anak cilik. Anake gek umur sekitar 6 tahun, Pak. Esuk-esuk nok sekolahane dipimpin bu gurune bareng-bareng karo kancane maca Fatihah. Cung-cung ae maca Fatihah cung bareng-bareng karo kancane. Anake maca Fatihah bareng-bareng karo kancane nang madrasah. Bapake nang alam kubure tinggal tunggu perintah. Bagaimana? Critakno ten dawuhe Kanjeng Nabi. Gusti Allah kepireng ana bocah cilik maca Fatihah bareng-bareng karo kancane nang sekolahane langsung Gusti Allah turun tangan pribadi. Malaikat-malaikat juru siksa dikandani, malaikat juru siksa tunggu dulu. Lho enten apa Gusti Allah jenengan kok kapiluyu? Aja disiksa dhisik wong nakaliku. Lah Gusti Allah sampean kek napa ngongkon-ngongkon dhewe? Kok teko-teko ngelarang-larang dhewe? Enten apa Gusti, enten apa kok sampean critani kersane ngerti. Malaikat rungokno tak kandani. Wong nakali dano alam dunia dua anak cilik. Anak cilik maesuk bareng-bareng karo kancane. Dipimpin bu guru nih nak sekolah nih maca Fatihah. Mulai kataku rido banget nih ono bocah cilik maca Fatihah. Sebab aku gak rido nih anak maca Fatihah. Bareng-bareng karo kancane nang sekolahane, bapake nang alam kubure pok siksa pok lebok nang neraka. Malaikat tunggu proses 40 tahun kas baru diperiksa. Asli dawuhe Gusti Allah kula gak ngrubah-ngrubah. Tunggu proses 40 tahun kas baru diperiksa. Iki bapake nakale gak kaya menungso, gak tau sembahyang, gak tau poso, senengane sobo germo. Gak kena dielingno gara-gara anake maca Fatihah nang alam donya, sakjane mlebu neraka ora sida. Kanjeng Nabi sing cerita, sapa pe gak percaya? Ayo, kenapa?
mongso kakufur, kucing iso mongso Fatihah. Dikandani kok. Boh yo bukti ana genya dalil kaya apa? Ngeten Pak yo, niki kula balikno ring dalil maneh. Kanjeng Nabi ngendika. Maca Fatihah sepisan iku ganjarane luwih akeh timbang maca Quran ping sedoso. Ayo sapa ta maca Quran ping sedoso? Ngrasakno pisan gak khatam-khatam sampai tuwa. Maca Quran ping sedoso iku 100 jam lho Pak, iku nek normal lancar, gak lancar 7 tahun gak mari-mari. Kalae ganjarane mek maca Fatihah sepisan mek sak menit setengah. Un. Lho, siji. Oh ngono. Tapi undang-undang agama titeni Pak. Napa? Gak ono njaluk sepuro sing mandine ngungkuli njaluk sepuro sing diucapno bocah cilik sing durung duwe dosa. Bocah cilik sing durung balik. Mengko kaya napa? Loro. Gak ono njaluk sepuro mandi ngungkuli njaluk sepuro sing diucapno sause maca Fatihah. Pak anake Pak Dolah maca Fatihah. Baru wis maca waladolin gelem donga jaluk sepuro lantaran maca Rabbighfirli waliwalidayya. Amin. Pak, masyaallah, sakpira dosane Pak Dolah. Sakpira dosane bojone Pak Dolah disepuro sedaya. Lepas babar belas dosane disupuro sedaya kok anake Pak Dolah maca Fatihah. Mari maca kali gelem jaluk sepuro lantar maca Robbi firli wali walidayya amin. Ngerti cara Jawa zaman? Kena gak ngerti? Cara Jawane Robbi Gusti Allah pangeran kula ifili sama sepuro dosa kula wali walidayya dosane bapak kula dosane ibu kula sama sepuro sedaya Gusti sakno aja disiksa. Iku cara jane Robbi firli wali walidayya amin. Anae Pak Dolah maca Fatihah. Mari maca Fatihah wala dole gelem dunya Allah pira-pira dosane bapak kula dosane mbok kula sama sepuro sedaya sakno aja disiksa. Niku cara jane Robbi firli wali walidayya amin. Jare undang-undangnya agama sak pirake dosa sampean nek sampean mari maca Fatihah gelem yo sepuro lebus tebur tumbut las babar blas. Nek sing njuk sepuro sampean wis kadung tuwa, dong gedhe kadang-kadang kenek perkara ora ditampa, mergo gak ikhlas. Tapi nek sing jalu sepuro bocah cilik sing durung balek, cos campur pleng, tok campur cer. Pun. Lho ngene iki lho maksude dawuhe Kanjeng Nabi, gak ono bejo kemayangan ngungkuli. Lho, gak ono sukses ngungkuli nek ono wong tuwa awaladin duwe anak cilik solihin kelakuane apik gelem maca Fatihah ya deula gelem ndongakno gelem jalukno sepuro bapak mbokne nalikane mari maca Fatihah. Lho kek napa Pak temenan yo nek ndi anak nak-nak nek kon gelem maca Fatihah sepisan nak tak perseni 1000 nak ping 5-5 ewu gak rugi sawan maya anak duit sedino 50 ewu nek gelem maca Fatihah ping 50 apa jolali lo nak ben walad dolin dungo Robbi firli wali walidayya amin. Iku maksudnya Kanjeng Nabi awaladin wong duwe anak solihin gelem maca Fatihah ya diulang gelem maca Robbi firli mari maca walad dolin pun nek ati jlentar kan gak ngerti sampean. Gampang Pak ya, wenteng Pak Kofur, gak bian-bian di kandang, ngundangin kayak saiki, kayak sawai. Duh, sakit Pak, sakit tewis dino, anak-anak. Pak Kofur nih ganti anak kaya apa, ya moco dewi, sawai ganti gak mana. Pun kalau ijazah no sampean Pak yo, ojo leren-leren. Nih pengen sama sukses no akhirate, moco Fatihah. Wih, yang tua-tua gak usah rin sawah, diopo lah tiba gak ada senangnya no. Wis gak usah mergawe tapak, tuh mergawe digiopo, sego sak piring gak ngerti ana telung dino. Kula pe mangan untu satus alat kabeh. Wis maca Fatihah bejo leren-leren 1000% mesti beneri. Fatihah kalau ijazah ana sampean diwaca jo leren-leren. Lah penak ta? Ngono bae. Tamu jo lali lho.
ben waladolin donga napa Robbi firli wali walidayami. Robbi firli cek sampean gak usah mlebu neraka. Fatihah supaya sampean cek mlebu swarga, cek sugih mlebu swarga. Lah kok ngono Pak Gubernur? Mergo undang-undange swarga iku Pak nggih gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa. Swarga resik, bersih, murni gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa. Lah iso ta Pak nek sama nek mati gak jibrat dosa? Gak mungkin, gak mungkin. Sebab itu Gusti Allah gawe neraka. Neraka geni bulat-bulat Gusti Allah neraka mboten kangge nyiksa menungso mboten, Pak. Aja nyonelek kali Gusti Allah lho. Nah Gusti Allah neraka kangge napa Pak? Kangge sarana nglebokno kita kabeh ten swarga. Lah kok ngono? Mergo swarga gak gelem dileboni wong gawa dosa-dosa, lah kita kabeh nek mati rata-rata jibrat dosa. Sebab itu Gusti Allah gawe alat cuci dosa sing diarani neraka. Ya, sapa mbene gak mati jibrat dosa aja nyalahno Gusti Allah lho. Nek sampean diumbah disenok neraka gebuk ituthuki sampe dosane resik, nek dosane resik baru dilebokno swarga. Suwe sedhewe ngobong sampean nang neraka gumantung akeh saithike dosa-dosa sing sampean kowe ing alam donya. Monggo pojok gak usah diumbah nang neraka carane kaya apa? Carane gampang, kaya napa? Jo leren-leren maca Fatihah, ben waladolin kaya napa? Donga Robbi firli wali walidayam. Iku tantang-tantangan Gusti Allah mbek iblis niku. Gusti Allah nantang iblis niku sak pira akeh dosane menungso. Nek manusa gelem mongop cangkeme njuk surat, tak sebro apa? Iku maksude kados niku wae. Lah supaya sampean cek sugih nang swarga. Lho, aja leren-leren maca Fatihah. Maca Fatihah sepisan ganjarane luwih akeh timbang maca Quran ping sedoso. Gak ana ganjaran gedhe ngungkuli maca Quran. Gak ana artine dibanding Fatihah. Supaya sampean cek sugih nang swarga, cek ganjarane luwih akeh timbang dosane. Pun dileling diwaca Fatihah aja leren-leren sampai tuwa. Apa enak ta? Mosok niku kok gak iso. Nek ganti anak lho. Tapi Pak yo sampe tak kandhani. Fatihah iku nek digawe donga mandine setengah mati. Lah carane kaya apa? Carane diganti. Nek waladolin bocan maca Robbi firli tapi nek waladolin ganti donga. Waladolin ya Allah muga-muga laris dagangan kula sing dagangan. Maca Fatihah. Ben waladolin ya Allah muga-muga sawah kula payu larang sing niate dodol sawah lapi napa. Maca Fatihah. Waladolin ya Allah muga pariyatra ginyaur utang kula sing utange akeh. Lha mosok gak iso ngono bae. Contone Pak Gubernur, contone upama nenten Joko wis gedhe gak payu-payu rabi. Ditawak-tawakno gak ana sing ngarepi padahal gagah setengah mati enten ta mriki pun dilare ayo ngacung gak usah didukukno ndak-ndak iku lho lah kek napa Pak Gubernur carane pusatno konsentrasi ndonga paling mati ku tengah wengi nggih nomor loro mari salat sak durunge ngadeg tapi ndonga dipilah-pilah lho Pak ana ndonga njaluk ana pokoke krana Allah. Ono njaluk ganjaran, ono njaluk swarga, ono njaluk selamat tekan neraka, enten ndonga njaluk donya. Bahkan sing njaluk donya nang Al-Qur'ani didhisikno, Rabbana atina fid dunya hasanah. Nek njaluk donya dipilah-pilah lho Pak, ono njaluk sapi, ono njaluk wedhus, ono njaluk pitik, ono njaluk kucing dipilah-pilah. Lah ndonga sitok-sitok, cek koyo SMS lho Pak. Ono SMS gak jelas ae gak muni. Contohnya, ada Joko gede gak payah-payah rapi, tangi tengah pagi. Pusat no konsentrasi jaluk supaya angsal judul, lantaran maca Fatihah. Benwaladolin dungo ya Allah, muka-muka enten sing gelem dadi judul kulo. Lapi nak ta? Waladolin ya Allah, muka-muka. Terus ada dewe Khadijah gelem dadi bojo kulo, ini ada jenis sebut dong ya. Nek wedok waladolin ya Allah kok mudin gelem dadi bojo kula nek mudin sing disir. Niku conto diterusno dhewe lho Pak.
Nek iso bulan baleni sampai ping 49. Pak, Fatihah nek ping 49 muanti ini setengah mati. Mergo pitu ping pitu iku jumlahe 49, Fatihah jumlahe 7 ayat. Jadi sampai ping 40, gak suwe pak, gak sampai 5 menit mosok cangkem nopo. Bulan baleni sampai pitung bengi. Gak iso telung bengi, mangke lak bener Pak Gubur. Wis satu-satu nek ndonga yo aja semrawut bengi malaikat. Lha nek kanggo gak gunakno nganggo Fatihah. Termasuk ndonga kanggo supaya penyakit cek waras. Mboten enten penyakit gak lunga gara-gara Fatihah. Kanjeng Nabi sing ngendika lho. Fatihatul kitab syifaun likulli da. Dadi nek ana lara ndase cekot-cekot, bojone cekot-cekot ndase utawa anake, Pak, wacakno Fatihah. Ben walad dolin sebul ono sirae brus kali ndonga cara-cara ya Allah muga-muga paring waras penyakit e anak kula. Nek iso sebul gak iso gak usah. Cukup sila madhep ngulon, pusatno konsentrasi supaya sambung maca Fatihah. Ben walad dolin dungu ya Allah muga paring waras penyakit rakyat kula. Maca Fatihah ben walad dolin dungu bulan balene iso. Loh, paling saithik ping 49. Tapi nek iso ping 313 luar biasa cos bleng. Sampeyan cacak nek sawahe ping payu larang maca Fatihah ping 313. Dungane terakhir mawon. Gak usah ben walad dolin kesuwen. Ya Allah, muka-muka payu larang sawah kula. Tapi niati kerentek ya. Pusat kau konsentrasi, kaya-kaya Gusti Allah ngarepe dijalui. Sampai ping 313. Saget nih. Suwe nih, 20 menit nih. Gak sampai 20 menit, 40 menit je nih. Suwe nih 40 menit. Mencatat 40 menit. Nuh, iyo. Satu tujuan. Ini ku Fatihah mawon. Bapak ku pesen kula nggih bagi wong tua, Pak, Bu, ojo pisan-pisan sampean gak ngerti cara jawane Fatihah. Walat sampean. Mosok cah Fatihah gak ono sakilan cara jawane gak iso ben rakaat wajib diwaca. Kok kebuangeten yo. Fatihah iku singkatane kitab sak jagat. Kitab sak jagat. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad 144 nabi. Lu disingkat dari papat Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kita papat singkat dari Quran. Quran disingkat dari Fatihah. Fatihah medune ring alam dunia pakai drama. Kanjeng Nabi kali malaikat Jibril. Sampai malaikat Jibril ngersula. Ana ngono carane kanjeng Nabi ya mlebu swarga kabeh anak-anak buah sampean. Wong Gusti ngedunus surat Fatihah ring umat sampean. Sampai ngomong malaikat Jibril ngersula. Lho kaya napa? Tadi ojo pisan-pisan Pak yo sampean gak ngerti cara jawane Fatihah. Fatihah yang omong-omongan langsung kare Gusti Allah cara jawane. Iya kana butuh dateng panjenengan Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti Gusti lho kene apa? Wa iya kana stain dateng panjenengan Gusti kula nyuwun tulung Gusti lah. Omong-omongan wek Gusti Allah. Pun nek kapan buta napa-napa Fatihah digunakno donga kenek, gunakno kanggo ndolek ganjaran kenek. Nek kowe gedhungo kowe mandi ini setengah mati. Oh, ndonga ora sak karep khususe nek ana penyakit-penyakit. Bahkan nek ana anake nakal. Ayo, nek anak nakal, Pak, jare nek dawuhe Kanjeng Nabi nek anak nakal, Pak, nek mbone gak iso mlebu swarga. Nek anake mlebu neraka. Carane ngobati anak nakal gampang setengah mati. Gak usah didukukno, nek gedang raja. Carane Pak Gubur, carane sama dolek remote, itu cara ilmu alam loh. Remote ini iso pakaian sing nemplek no anak sampean trino wengi, no sempake. Ini lanau itu utangi, sama colong ya, sempake anak sampean. Sama gegem sing rapet, sempake, ini iso tengah wengi. Gak iso ini mari sholat saat dulu ngatik. Terus sama mau coba Fatihah. Pun walad dolin sebelum no sempake, brus sama ndonga cara Jawa ya Allah muga pari waras nakal ya anak kula. Pak gampang ta? Maca Fatihah maneh. Pun waladole sebelum ana sing pake. Brus. Tapi domba dhisik, Pak. Iki gak pesing. Senajan domba gak apa. Bulan baleni nek iso 7 ping 7 ping 49. Cos pleng nang.
Bulan Bali nek iso sampe 7 dino, gak iso 3 dino mawon. Delok waras lho, anakku wis waras, wis gak sapa germo lho. Apa gampang ta? Ngono kok gak iso. Wis dipraktekno kok monggo. Oke, niku gak anake tok masih nambani bojone nakal ya ngono gak apa-apa, nek bojone mbeling kok tangi sampe colong. Nggih kon sing rapet. Apa enak ta? Waca Al-Fatihah. Benwalan dolin dong, ya Allah muka bucu kuro pari waras nakali lho, sajam lewesan sekali susu yang samromale sampai pagi gak apa-apa Fatihah dititeni, Fatihah dititeni jadi lalek no nampaknya no, kangen kulo ijazah no datang sama sedoyo di dieling ini pak ya, moco Fatihah sepisan ganjaran ini luwe akeh tiba moco Quran ping sedoso cek sugeh no akhiratnya lo gak ada saldo kata pak, kanggo no akhirat. Lah kok ngono Pak Gubut? Lah kula taun 68 69 ditodong kiai kula. Kenging maca Fatihah bendina ping 1000, ping 1000, ping 1000 Pak bendina. 3 jam sampean cacak 3 jam. Lho, buade kebluk kiai ku gak. Kawane bantah kula. 68 69 pian taune. Saya kula sing tingkat aliyah. Sakniki baru alhamdulillah 2 tahun maca Fatihah ping 1000 bendina. Wis kena ki saldo sampean. Wes Pak yo temenan, Fatihah mesti beneri, 100% mesti beneri. Saniki diwaca, aja leren-leren timbangane ngelamun kali rokokan gak apa-apa. Enggak usah mari sembayang, Pak. Enggak usah diwudu, masih gak diwudu yo, gak apa-apa. Timbangane turah-turu sore digawe apa, wis tuwa. Lho, wis satu melek sampai pagi gak apa-apa. Lho, utawa turune sedidoae maca Fatihah sakake-ake. Kalian juga sama oleh, juga sama dimana akeh nopo niku aku tikuse ya diwaca Fatihah kangge niat golek ganjaran. Pak Gopo nek kanggo nolak tikus kaya apa diwaca jamaah paling saiki wong 40 diwaca bebarengan lanang wedok kenek gak apa-apa. Ini iso diwaca ping 313 niate kanggo ngusir tikus sama cacak mangke nek tikus lak sungkan melahir nggone Bojonegoro kono. Ayo monggo ten langgar, ten masjid, ten madrasah. Nek iso paling saiki wong 40 paling saiki. Dijak bareng-bareng maca Fatihah ping 313. Kenapa tak Pak Gubul 313? Qur'ane ngendika kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan katsir. Jumlah saiki iso ngalahno jumlah akeh. 313. Kanjeng Nabi perang Badar tentarane 313. Tolut Nabi Daud ngalahno Raja Jalut tersakti di dunia utawa Prabu Dasa Mukana. Lho, tentarane 313. 313 iku enten napa niku tujuan, tapi luweh mboten napa-napa diniati ping 313 niati. Aluwe dik-dik gak apa-apa. Diwaca ijin-ijin ya kene. Ayo nek ngusir tikus sampean cacak mangke. Apa maneh katik nok tengah-tengah ana uyah. Uyah itu 2 kilo ta 1 kilo. Terus sampean kepung mek maca Fatihah. Gak usah madu-madu kula kabeh gak apa-apa. Nek wis mari walando, wis mari ping 313 sampean sebulno nek uyahe. Sing wis mari sebulno. Wis wong 7 paling saithik nek ngoten. Terus uyah sampean sahur ana pantas sawah. Melayu-melayu tikus, gak kira wani uyahe wau. Mon cacak lah melayu. Keplayu tikus bok badhe gebluk ngono. Niku sebulno kudu uyah, Pak. Gula gak iso, harus uyah. Niku undang-undang ngono niku. Kalau kan bagian penyelidik, nek gula kok gak gelem ngantil Fatihah menguap. Tapi nek uyah kantil. Niku carane jare nek kene sak umek perkara tikus. Tikus cilik-cilik gak jelas anake sapa menake. Lah taun niku mboten manak ngrasakno marang ngono beg tikuse lho. Niku Fatihah ping 313. Sepuluh nek uyah, uyah sawu-sawu nek gak sepuluh nggih iso. Maca nek langgar, nek masjid bareng-bareng nek kapan ngoten paling saiki wong 40 lanang separo itu separo monggo niate sitok lho ya ngusir tikus. Dadi nek iso Pak nggih jamaah-jamaah nek kapan nandur pari yo njaluk cek subur parine nandur pari njaluk cek lunga penyakite Fatihah wis mandine setengah mati. Nek iso jamaah lho mari tahlilan diwaca utawa sadurunge diwaca Fatihah mawon iku paling saiki jumlah Fatihah sing diwaca niku 7. Nek iso 21. Nek iso 49.
Niso 170, tapi lemping 312 cos pleng. Wis Pak, gak usah ngenteni anu waca dhewe nang omahe monggo njalukno apa sak karepe Gusti Allah nantang sama no Al-Qur'ane untuk uni asajib lagu menungso njaluk orang aku tak kei tak kei. Kanjeng Nabi sing ngendika, Gusti Allah sing ngendika, menungso njaluk orang aku tak kei tak kei. Donga paling mandi ku Fatihah. Ana wong kere goblok gak gelem donga lho. Pun sak jam luwe sanes tungtung lho. Ai samroh male sampai pagi gak apa-apa. Kula tak langsung wangsul teng griya mboten usah nedha. Mergi tepangan dalu ndak wetenge lara. Tugas kula mung ndongakno jari Kanjeng Nabi, jari Imam Syafi'i diterangno nek ana wong kumpul sak meneake gelem donga mesti ketompo. Ya Allah, muga-muga ingkang kempal teng mriki sedaya dados keluarga ingkang gemah ripah loh jinawi. Gampang sandang pangani, seger kuarasan awake, selamat dunia akhirate, disepuro kabeh dosane, gampang rejekine, adoh belaine, akeh dhuwite, rukun kali tonggo kiwa tengene. Subur kape tandurane, lungo kape penyakite, nurut-nurut kape anak bojone. Ya Allah, muka-muka ingkang kempal temriki, benjing grutuk-grutuk bareng-bareng melebu suwarga sedoyo. Pun tambah itu ngosuke duit mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'alukal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma yassir umurona kullaha wasahil umurona kullaha wala tu'assir alaina. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal bihawlika wa quwwatika ya kabir ya muta'al ya aziz ya mifdul. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana 'aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin sedaya ingkang minulya, cekap semanten napa ingkang kula critakno muga-muga manfaat kangge panjenengan sedaya. Menawi wonten kasare kirang saene kula namung nyuwun gunging pangapura, kula tak langsung wangsul teng griya mboten usah salaman mundak oyok-oyokan. Wis wasen-wasenan mawon padha kalih salaman. Nggih ditunggu ni sampai mari nggih samro emane sampai jam 1 nggih kula tak muleh. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.